Wayang paling bete ah. Bojone kocak akeh. Yo. Di. Lalu kocet. Kocet. Kowe neng dicet. Sing ana taine kowe tok. Ya. Cet. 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 Nanti cet. Cet. Ya Allah. Cet. Nanti. Oh, cet. Ya Allah, cet. Kowe nang ndi yo? Isuk-isuk wis ilang. Apa sih Mas? Isu-isu wis bengak-bengok budegi wong turu tok. Ya Allah, Dik. Kowe ora ojek ora, Dik? Wis nang kandang isuk-isuk. Ya Allah Mas, sampean ki lagi wetangi turu, lagi bemelek sing diluru ocit terus. Mbok sampean ki delokke bojone wis ketuprukan nang tawon kayak mau isuk. Mas, tingu, kayak ketek ditolop to sampean ke. Apa sih, Dek? Mbok sabar sih. Ocit, Dek, ocit. Ocit. Lah ocit wis tak anggap kaya anake dewek, Dik. Dewek, kowe bae nek ya ngono wegah ndek anak petek edan apa? Ya Allah, Dik, kowe apa ora bosen ambane isuk nyane nyong terus e? Apa ra isin karo tanggane iki lho? Isin. Oh, nek perlu ki yo nyong nyanyi sampean ki anggo speaker ben tangga-tanggane pede rungu kabeh. Astagfirullahalazim, Dik. Eleng karo sing urepe eleng. Wes ora saluru ocet mau ke tak wis tak ditokno ocite. Kayak isuk petak mudegi wong turu tok. Ya Allah, Dek, kowe ngerti dewek sih. Nek ocite lah kita lockdown. Lah nek metu-metu brijel kok nek misal pitike berarti ya anak senang corona, ketularan. Emane pitike nyong mati lah. Wes Mas, sampean ki ora usah kakek drama. Masalah kayak enak digede-gedekna gara-gara nonton azab sampean ki. Tapi, Dik, tapi apa, ha? Nganu apa? Wes ora usah nganu-nganu. Saiki tak bene kerjaan, tak ini kene set. Apa mamane, Om? Nyah iki kumbene sing resik. Janji ora mesti awas sampean. Dibocok galak ya ngono. Apa Mas, sampean ngomong meneh tak balang sandal sampean. Dibocok kok galak ngono. Arep tak colna eman. Arep tak colna nggon rongsokan rambat. Papayu kok. Paling udah keropok tok. Resiko. Telepon Orien gayo. Nah. Diangkat. Ini bocah iki jan iki. Waduh, ya mene wis kupruk kuat wong lanang gorong tangi jejal. Ya Allah Gusti, kon kepingin bangane yo. Kok ya mene wis awan iki ke. Ya Allah. Gede ora karuan kaya ngene sih wis sayang wae. Kabro. Jenengan sing tangi ngene. Mas, mbok tangi sih yo. HP-ne muni terus degi ngerti apa ora? Wis ya mene ora tangi. Gar tangi. Bapak kane karo anake padhe benda gede kuwi yang mene corona sing tangi. Mas, mbok tangi, tangi apa ora? Kuwi lho HP-ne muni terus, Kak. Ora tangi-tangi. Betul, ngene iki cocok wong lanang ke. Ini kok awan ora tangi-tangi. Orang tikut jane wis awan tangane yo. Ya Allah Gusti, sumbek rasane nyong. Mas, mbok tangi
permisi ya Allah Gusti. Ndebet temen kae wong gaweane sekan apa kok ora tangi-tangi kak nang HP-ne muni terus kuwi Drang. Rungokna mbok ana. Kakek wong jane iki turu apa tutorial mati sih? Oh, pancen kae wong. Pitani kok njaluke gebyur kae wong. Man, wong. Pitani gebyur temenan kae. Jengkel nyong rasane kak. Pancen iki wong njaluk gebyur temenan. Gebyur sampean Mas. Oh, penak oh. Seger. Hei, kowe ngapa sih digabyur-gabyur barengan waras apa ora kowe sing ngaslike? ya salah siapa? Sampean tak buka kan ora tangi-tangi sih. Kan kok saya yang buka ke HP-ne jar kuwi muni terus budegi. Oh alah bojo gendeng isuk-isuk wis gabyur. Emangnya nyong tembelek apa digabyure? Emang sampean tembelek sih? Mas, apa budegi kayak wong? Kinya, kumbahan. Iki dikumbahi sing resik pokoke. Sanyone mati, banyune kena. Ngerti apa ora? Lah kumbahi ngendi, Dik? Ya sekarang sampai lah. Yang penting pokoknya njaluk resik. Malah dikumbahi. Cerewet. Sama ngomong apa? Ora. Jam 10. Ini dia janji karo yang Beb sih. Itu sah. Tahu lagi. Beb jengkel mesti gitu. Beb. Main. Ganteng. Semangat ah. Lagi motor kena apa? Udah telat malah rewel kayak gini. Apa gitu? Wah. Walah, bensin entek. Alah, buat iki wingi harus foto orang isi. Kurang ajar macam gak. Kemana? Tak nyeri. Jen bae yo. Yen. Siapa kayak sih om? Celok gak salam dulu dong. Yen. Anak apa? Budeki ngerti apa ora? Ketak orang celok. Mbok salam pang apa sih? Umur tamu Assalamualaikum. Kenapa? Modalnya nanti, Mbak. Nana wonge, kae mengkali mau ngombe. Kowe arep perlu parane dhewek mana sih? Kenapa kowe? Ya. Nganu, Mbak. Arep milih.
Iki mangane bocah mrene arep apa sih yo? Narik duit. Tapi mana Mbak Yuli. Apa? Kok jenengan nyeleh apa mrene? Kuwi lho, Mbak. Kuwi. Apa sih? Apa? Ya. Oh, Honda. Lah emangnya kok Hondane nang ngendi? Anu, Mbak, wingi udaranya diselera Roswanto. Ora ditisi bensinnya. Oh alah, lah kok arep ngendi jane? Suwe-suwe macake nyetir ngono. Biasa sih, Mbak, sah non, kaya ora ngerti. Oh ya wis tak jok sik kuncine yo. Heeh. Ya wis minyak kontake. Ditone Hondane. Oh. Tapi kok aja awan-awan lho, disuwe-suwe nek kok Honda. Oh, Mbak. Setelah tok nang ngene. Mbak. Apa maning? Lho, sisan Pak, helme iku lagi. Ya Allah Gusti. Wes ki nya. Tipe-tipe cowok ora model iki kayane ngono. Lah saiki usume ya ngono Kak, Mbak. Ya wes mana sing hati-hati ya. Ah, gawa. Ya. Maaf ya mau telat. Maaf ya mau telat. Oke, motornya mogok, wis gentek. Biasaan sama kayak alasan ratusan pindu ya ini ke. Yuk lanjut. Ampun. Wes ya, maaf. Semangat berani wes. Jangan jumpa. Wes lagi kan kita berani lu. Di mana terus ya ono. Wis maafin. Ya wes ayo. Lah, tidak. Aku mah. Wes ayo. Yuk. Ya. Oke, kami tunggu. Ajak ding. Ya, cepet naiki. Oke, helmnya siapa sih yang nggak butuh temen? Bahas seperti ke safety reading, babu bahas deh lah kak. Darling, I remember with you when we meet in Dolly. When I look into your eyes, it's so beautiful. Tak rangkul pun
nang pantai kenjeran lungguh ndukur watu-watu karo ndelok manuk kontol. Aku seneng. Mantinyang. Ngapa sih ya? Lah sampean ngapa kan blosok-blosok nang sawah ke? Mesti sampean pangajen nyong pik-pik kok. Astagfirullah yang kowe gak ngarani ngono ke. Nyumpene pen ngajak kowe delok manuk kuntul. Apa? Sampean gak malah nuduh-nuduh ke manuk ke? Ya Allah, sampean ke kurang ajar temen sih. Ya Allah yang maksudnya nyong ke kudu manuk kuwi lho. Delok manuk kae. Kuwi mono manuk blek kok, kudu manuk kuntul. Mas padha bae sih yang. Ayo mangat. Darling, aku eling kon pas biyen ketemu WA Instagram dan ku tatap matamu. Men ke ngajak pacaran kan nang kene, mbok modal sithik lho. Diyang, dek lagi oleh metu-metu kalau perintah, nah kota-kotanya lagi di lockdown. Ngerti kok sih kowe? Tapi dolane ora ning kene juga sih yang, masa ning sawah. Nang sawah ke udarane sejuk yang nang kota ke kotor akeh. Anu terus nge debu-debu jalanan. Nah ini kan penak kalau ndelok manuk kuntul kae jenenge. Nyebutnya mbok manuk blekok wae sih yang, aja manuk kuntul, mari nyangkruk-nyangkruk tok. Ayang umpama yo ono tok kak. Wis ra senyum, ndak senyum kan tambah ayu sih. Suwe-suwe wajah gue tak sawang-sawang kak, mirip Cinta Luna ke ya. Lah maksudnya piye yang dipada-pada nak karo Cinta Luna ke? Apa nyongke bencong? Tapi bencong aja sih ya. Ini delok kayang manuk uruk bersama berbareng ya anak bagian manuk. Bagian. Tai basah. Di mampu siang. Pesan asem ke manuk kontul ke pesan kontul kak. Ya wes ayo yang beli yang mabune bodhe kepor kak. Wes ayo, ya lemes digubus ya ta. Udah kok macam. Wes pokurung? Wes. Darling, aku eling kon pas biyen ketemu WA Instagram dan ku tatap matamu. Betapa indah tak belani kerja bengi nyambut gawe saonoe. Aku wis gak totoan doro, muga-muga kon trimo. Aku seneng temenan gendeng karo awamu, masih sampai duwe. Aku seneng sampai mate. Aku seneng temenan gendeng karo awamu, masih sampai duwe. Aku seneng sampai mate. Darling, I remember with you when we meet in Dolly. Gak pas.